apa-apa. Rasanya ngitangking apa-apa. Ora. Rasa nggo anduk wae. Karo odol. Nggo anduk iki ora. Oh tenan. Belum beguru karo sendiri wis percaya ta. Mesti dadi lan pintere. Nggih Mas. Kuwi mongko otodidak kuwi tanpa sekolah kuwi. Kadang mahasiswa, kok mahasiswa dosen itu takon karo kuwi. Benderane wah jan nyamleng. Nges ya kok mesrok. Kuntanoli mesrok. Padake motor 2 tak ora. Nggih, kula pitados. Kepinterane luar biasa. Biyen tanpa nganggo sekolah. Mau kuliah. Kepinterane wong dosene takon lho kowe. Nggih. Wis sing gedhe sing demung ae. Dosen diwejang. Ngono ta bae. Monggo dosen guru besar lho kowe. Kejang tentekan. Dosene yo mantuk-mantuk kae wedi soalé. Aku wedi bapakku mampu alkohol. Dadi gila. Ngene ngomong sok warna-warna. Muluk gelem ngudi dadi iki wong saiki iki sinau gampang. Nang HP ka YouTube tutorial apa wae mesti ono. Ya kok. Aku ora tau buka ngono kuwi. Aku buka ya ek. Ora tenan to. Micetan bareng ora iki nang Jakarta aku micet ae. Terus ayo tak nyanyi. Jane yo kepepet karo aku kuwi. Aku rupamu gila kaya nang Jakarta iki raya mesti larang. Aku ki agen duwe duit lagi les lagi traktor ya. Oke, gitu. Hotel bintang. Hotel berbintang. Syukur. Dalam rupanya ora kepepet ya wegah. Rupane kok bagus-bagus wae. Dene kok bojone loro leleng. Kuwi jenenge bejo utawa lijo ngono kae. Tanpa nganggo biaya pokoke. Gawe iki modele buruk kok werdo. Kaya disesuaikan ngono lho udawa-danane iki. Kancane sagam ya sagam. Jarik sagam, jorjan sagam. Iket barang iki sagam kadang ora sagam barang iki ya kudune ya iso iket. Alah sing apa ya. Ya iso iket barang. Nah, kete ora wangun ndak iso batako. Mongso wangun sira iki kotak dadi ya. Wis kek kowe meneh rek ya. Ngelingi wektu kodang-anting wektu. Ya. Niki ana pamungtan apa lintang asmara. Ben budine karo Pak Edi maju. Budene karo Pak Edi meneh. Ganti ya. Aja budene. Ganti.
Fitri karo Pedi. Ini aja do gelut lho iki. Iki nang panggung kaya bebas ayo. Kudu menerima dunia panggung ya ngene iki dunia hiburan. Ayo Mbak Fitri karo Pak Deni maju lintang asma.